Sing cedok aku tak takoni kok, Mang. Salam, Bu. Mriki, lah. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Ibu Ariyati dari Temanggung, Jawa Tengah. Berapa bis? Dua. Rong bis. Jenengan melok rombongan wau nggih? Nggih. Kanan kiri ning jenengan. Nggih. Dari mana saja ngoten niku? Tadi dari Madura. Terus Ampel. Nggih. Gus Dur. Terus ke Gus Idam. Oh, habis ini pulang. Dan iki lho Pak Haji Deni. Pak Haji Deni ini sayangnya calon bupati Kediri. Masih ke Pak. Coro calon bupati Blitar. Weh, tak jok ngajok nih Blitar istimewa ini. Lah nggih. Ya Allah. Lah napa niku? Ngene iki lho, delok malih dadi wisata religi 2 bis, belum yang lain yang tidak terekspos nggih to. Wah, Blitar niki nek dijokne weh, gede. Kondang. Tapi arep ngejokne yo Kediri. Pak Jiden ini wis tapi mugi-mugi engko yo gampang ditata nggih. Apa wis dadi engko piye carane rada dibantu titik ngoten. Apa enek apa aspal-aspal diunjani titik. Ngoten mak turan mawon kula niku. Turan ngoten Pak Haji. Kula turan ngoten. Lah ngene iki engko kan cara wisata iki to kok Gus Dur liwate Gumul liwate ngendi poh ditowo to sampai teko kene ngono poh UMKM niku beliau langsung ngeten beliau. Beliau niku kreatif luar biasa. Riyen niku wong supir-supire dituturi karo Pak Jideni ngeten ngeten kedah ngeten Mas sampean ngene-ngene. Lah niku wonten mriki poh. Lah ini Gus UMKM jalan semua ini Gus orang-orang kecil entuk rezeki enek sing jeding nggih gitu, mboten. Jeding kan lumayan kaya wong-wong ngono kuwi. Ora bayar ta ning jeding. Tapi enek kotake to. Semisal jenengan enek kotake tulisane pantese ngono. Semisal jenengan nggo dhuwit 100.000, iya to? Dilalah kok jenengan pengen susuk semisal nguyuhmu ping pisan pengen susuk 99.000 kan karo wonge mesti ra oleh pilih kowe kon mlebu jeding ping 99 iya ta lah kowe me Pak Sabar kuwi iya ta marketing Bu niki pertama kali ke sini radi mriki radi mriki nggih pertama kali nggih nggih napa kok pengen mriki ngalap barokahipun Gus Idam. Oh, lihat tugi beriki, terus akhirnya namung teng jalan raya, beten kecewa. Ih, kecewa, wau aja masuk, tapi pun penuh. Pun penuh, ya Allah, masya Allah. Terus, sik tau, ning Temanggung beriko ya, kayak sing kenal aku loh. Kata. Ngerti ini piye ngono iki wong-wong ngono iki. Ya, say. Oh, ya apik ngono ya. Lumayan masuk ngono. Oh, ya yes, alhamdulillah, istimewa. Ini doakan Pak Haji Deni hajatnya diijabah oleh Allah. Niki krana ada Joko Temanggung jenengan tak sangoni. Alhamdulillah rabbil alamin. Ada Joko Temanggung wis nyantungane dari Pak Haji Deni ownernya Tajimas. Ji loro 3 4 5 6 7 8 9 10. Weh 1 juta. Duitku dhewe. Oh jenengan kudung, tak kei kudung. Kula iki duwe produk kudung iki, Bu. Gus Idam Luxury. Wah, ngene iki kecantikannya naik 360 derajat. Alhamdulillah. Niki mengke jenengan arep mlebu omah lho. Nggih kudung Gus Idam Luxury iki. Wah, bojone jenengan. Lho, iki bojoku apa anakku? Bojoku lho nggih nembe ningali live jenengan. Lho niki wau mantau. Lah Temanggung. Lah nggih niki mengke jenengan mulih to, aja nggih kudung abang kuwi. Dadi ning B salin nggih kudung kuwi iki. Wah, simer-simer. Iya, yeah, matur suwun. Ayo nah, tenan, Pak. Loh, nek ragat dadak rai dilepo, kadang saiki nek dibotok barang to. Botok piye? Sing bener, tapi aku iso ku botok. Eh? Ah, wis koyo jujui lho. Dibotok ngono kuwi, wis mending iki ae. Tuku kudung Gus Idam Luxury iki tenan. Bus. Dipepes. Wah, wi bojone iso kaget, Bu. Siapa Bu Febri? Bu sapa jenenge, Mang? Bu Ari. Bu Ari iki kudung Gus Idam Luxury. Nggih, matur suwun. Tak lebokne ning jero ne iki dhuwit 1 juta dari Pak Haji Deni Tajimas. Ah, terus kalih dahar.
Wis ngene, Mas. Iki lho. Kowe iki sandal apa iki? Oh, icang. Dan cepet aku ora kok kaya itu, Cang. Iki sandal icang, terus iki kalih kripik. Wong watuk mangan iki waras. Dingin enek ning rumah sakit ngendi ngono. Nazak dikeki kripik kuwi iki. Kriuk. Israel putar balik. Wah, gak sida, Pak. Lho iya wis dungane kuat tok. Kripik iki. Lho delok nenek kata-katane lho sing sabar, sing tenang, jalur langit pancen ora ketara tapi mesti kerasa. Wah. Iya nek fotoku, tapi karikatur ki aku Ki Margono. Ki Margono. Matur suwun sangat, Gus. Nggih. Apunten nggih, salam teng tangga-tangga. Nggih.